Sikrabala kang tumingal prang campo samyo ngetali lera kantin ngelating kodok dan nyewangkung menguncang nidi bencang sangat cimicil latinya ngetali uwus terus to surawilogo kaya buto Iwang Seksma kang linuwih ora semar ingkang kepareng lumarep Kakang Anoman kula ingkang sowan sinuwun. Estri manakula badhe sowan dhateng Borowati namung pinanggih kaliyan kadang kula Yayi Werkudara. Tumunten kula tuturi dhateng kadang kula. Oh mengkono Kang. Malah tiwas kebenaran. Samengko yang Mas Wopati yang kagungan kersa bakal nggayuh lanugrahan mongko kayu nugrahan kuwi ora gampang mesti akeh pacobane lan panggirigodane uga akeh bakal ngayunake mbok menawa kang mbok kempul lambe balung sinang aja nganti Kakang Anoman mung meneng bae nggih ngestaken dawuh Setyaki wonten dawuh tuturi lawan pun Kakang uga melu Jagara meksa katentremaning negara Wirata nggih ngestaken dawuh boten badhe swaling kayun kok Prabu Werkudara nggih aja mau meneng bae tak kira ora mung Kanjenge Mas Wopati bakal gayuh kanugrahan iki ya Kresna kakangku wis tak dekati muga wae jlamprok bisa entuk gawe nggone dadi dutane Mas Wopati kakekku Werkudara ya aja pegat lan kangelan Kresna tulus anyar kara mereng risang Jahnawi suta kekalihira minggaing rata ing Kakang Anoman wonten dawuh Setyaki wonten dawuh ayo mara gage jejampang ana kadangku Yayi Janaka ngestaken dawuh nyuwun pamit sing praitna ngati-ati
kurta sruma pangga kurta kurore kakiri kurta kuro kang kakiri Pati Sengguni wonten dawuh sinuwun pancen abot sanggane nggone panjenengan ingsun ditangisi anakku wadon Banowati apa meneh anak Prabu Duryudana iya ngidam kok kembang Purbanegara mongko papane durung karuan ngerti ana ngendi nggih kula saweg midhanget menika sinuwun Kurawa akeh sing melu iya kathah ingkang tutuwuri jagi dateng kasugengan paduka ya tak golekane senajan to kudu munggah gunung lengkeng jamur dipotak lakonane senguni swami kula dherekaken sinuwun ayo senguni makan Bapak keprangguling mungsuh tandange padha prayitna silihung ke genti hamilang tatu wadalah ora mbiyen rasa iki angger Kurawa kuwi darbe sedya. Kepethuke yen ora karo iki ya karo lancur-lancur pendho. Jaki ana marang Kartomarma. Ijen tan Barawat babam. Sing Cubriya ki malah aku. Lho Cubriyane iki apa wewengkon negara Wirata. Kowe lan Wadyabala Kurawa liwat ana ing wewengkon negara Wirata tanpa taliwara arep menyang endi? Mongko sengkep busanane rapet barisane sikep begaman ora ling-aling tedheng nderekke kelawan sesembahanku Prabu Salyapati nggone dinuta dening Koko Prabu Duryudana goleki kembang Purbanegara kowe semingkir aja nang kono Setyaki
Yen gugu kelawan aku kuwi mbali neku open jalik. Yen nganti lumebu wewengkon Wirata. Undak mengku diaran yen bakal gawe kapitunan. Wah, ora biyen rasane kuwi ngalang-alangi sing dadi karepku lan lakuku obabamu. Wani kuwi karo aku sing tak pedeni apamu kena kacut yen sempal bau kiwa tekan istiaki. Papu. Sumbarmu pecah acia-cia kaya iso mutungke wis gregenan kuat dilat panas wis abang barat. Ora minggat dodok dadamu putung balung kamu ora minggat glitho pecah ndasmu rondo bojomu sak lawase keparat. Aja endo. Antep tanganmu siaki. Jegal.
Aja minggat. Wah. Ungalmu nak dadamu. Yo, dodo di dodo. Kemendel. Hop. Edan. Hop. Wah. Wah. Hop pun buat. Ya. Ah. Hei, hop. Hop. Ah. Wow. Aduh. Ojo mlayu. Hei, wah. Dan. Ora minggat. Pecah siramu.
rica-rica. Malah guyu. Wah, idoni. Iya. Wah. Iya. Kecekel rica-rica tenan kowe. Lho, nopi mau. Wah. Angel dicekel angel ketheke. Gampang nyekel penyanyi. Awas. Wait. Diana. Oh, hey. Hey. Oh, wah. Hey, ha. Wah. Wait. Ah, wah. Kethek rung suwe kandang godhol. Hut! Pian! Wah! Oh! Ha! Ya! Wah! Dur. Ah, mati aku aduh. Lho, kok ting penonong ndasmu. Wah, mboten winten babar pisan yen lampah kula kepranggul lan Setyaki. Setyaki kok nang kene. Mboten ngertos, Mas. Njur mriko mbalekke mboten angsal mbacut lakune. Ning gandeng kula niku Senopati kula perjurit, kula tantang gelut ngoten mawon. Ha iya. Cah kendel. Aja meneh kok Setyaki. Rondoe mbok tantang. Sampeyan niku senengane ngoten moyoki kancane. Lho aku le moyoki mergo aku iya kan. Terus Pancakara tantang-tantangan dadi perang. Lan tamane antepe tangan ora digawe rasa. Kula gempung kula wantem godho mati sirahe Setyaki sigan merapat. Mboten. Lho. Dek ampuh men lho jare gadamu wingi malam Jumat Kliwon diobong-obongi. Menyani mati mergo kudanan man. Mula kok ora mandi. Wah, bareng kula lena godho direbut diwajar kula niku man. Wantem ngangge godho kula dhewe. Aduh, mati aku. Sampun monggo mawon. Tak mundur ting penyonyong. Wis ora. Kurawa nek kon perang medora. Semangat. Nang metu sego ngono iki. Aku urung. Wah. Piye nggih? Setyaki tok ajar. Setyaki mboten dhewe. Lho karo sapa? Kalih Anoman. Wah, monggo kok tamani guaman nganti gonta-ganti. Kula kepruk godho mbeleng. Kula sabet pedang gleleng. Kula tumbak gleleng. Wah, Anoman saking dhuwur ngejloki sirah kula. Waduh, ajeng kula cekel angel ora jamak beker-beker. Cuat. Pun kula mlayu mawon. Kula wedi nek Anoman niku pun gelem beker ngoten pun medeni. Pun monggo mawon.
dipeksa kula nek tanding karo Anoman, nek Anoman pun beker kula wedi. Anggere semeni. Nggih. Monggo mawon. Oh, lah kura awak wis. Oh, munyuk. Tanggane Anoman. Alah wong kula len jangkah. Kamban kathok kula suwak. Nah iki Janakane Kurawa ki ya ming Durmagati. Ye, siapa yang kata juga? Lah iya aku nyantane ngono ya. Iki jopnya kaya iki dan karo Setyaki karo Anoman. Jul, Kurawa mundur kabeh. Kowe maju wae. Wah. Dia biasa ya tahu ucap-ucap saja kerja wae. Jadi Setyaki karo Anoman glender sepiye. Kula mesti menang tandingan Setyaki, Mas. Oh, mesti menang. Mesti. Nek kowe menang karo Setyaki tak undaki bayar. Mboten ya dindaki bayar. Cukup ditambahi sak setel malih kula pun dadi. Sak setel aqua karo permen doyan. Nek kenyangan nabe. Mang Mandan. Baca kaya Anoman. Iya, Durmagati. Dia selamat dah. Dungamu. Waras. Iya, syukur. Tekan kini arep perang. Lu sih banyak perang siapa? Ngurang yang perang. Raimu wis abang. Iya. Sak setel. Ajak. Yen arep wani karo aku ayo wani. Nameng tadi kaya munyai nawedi. Ayo. Yen pancen kuwi digdoyan kuwi perwira. Kuwi arep ngantem nyo milyo dadane arep ngantem ono. Apa sirahe Anoman ora bakal tak indani. Ayo ngantemo. Legane ngati ayo betis kok ngarep saka mburi. Wah edan. Kendel kowe nyok. Aja mbok padake kowe tok digedhe. Durmagati kan kaya ngene. Ini pengian patinya dia pedianom. Naming tanding kowe iso pamer kadigdayanmu nak mengarep kon ngantem sirah. Yo ngantemon sirah. Ayo ora tak indani ngantemo. Nak meng kaya ngono kuwi aku ya iso ngantem mong. Engko sik. Lho piye? Ayo kok sik tak sik kok. Teman-teman yo kena. Legane ati. Oke. Aku dhisik apa kowe dhisik? Kowe sik. Ngono aku sik bacut buyer. Wis mumet nambah buyer. Yo ngantemo. Kula kon sigar siramu antem pisan mlethek ndasmu. Ora apa-apa. Yo ngantemo. Ayo ngantemo. Wis apa urung? Wis. Wis ngantem. Wis. Kok ora krasa. Alah bajigul. Gleleng tenan. Yo meneh ngantemo. Sing seru sak rasa-rasamu. Oke. Bentet gawat. Ora loro. Weh, lah iki. Gentenan. Aduh. Oke. Sing kambuh lameng anu Durmagati iki biyen yo gento pasar.
Nah, nek ngantem aja. Ndak jarani aku ora gentleman. Nyah, ngantem. Antem. Ning sak tak antem tak ngerti. Wingi ana sapi ucul tak antem sirahe sigar dadi papat ndase. Cangkemmu mbok aja meden-medeni. Nah, sia sapi kok dadi papat nak ndasmu ora. Alah, apa kuwi meng gertakan. Yo iya wedi. Oh, ngantem legane aku. Toto iya. Antem iya rasa crigis wae to kek des ngono. Kok antem bukan apa perlune ngono. Des ngene. Juk wis, juk bubuk. Nya. Antem iya. Ampun. Ora krasa. Ora krasa. Aku ae sak setel yo marahi ampun. Marahi ora krasa. Ayo. Waduh tak ngubah kok lekas munggah iki. Antem meneh. Oke. As. Sikar ora apa-apa ya edan. Gentenan. Yo. Ayo ngantem. Loro. Ya. Ora. Gentenan. Yo. Ati. Kowe lekas mumet mesti kowe. Ketara ora pas. Ya. Awis AM ditambahi ciu ayo. Ya. Silahmu ndi silahmu? Iki. Dadi telu endase. Aduh. Ayo ketemu ya. Gue kok tadi papat man. Ini sirahmu. Sirah iki. Oh iya dek. Nyah. Wah. Waduh, Durma Gati makani pitik. Titenan oh mati tenan. Matane. Matamu lho, matamu dhewe kuwi. Matno aku sapa? Oleh. Maaf man. Yes. Wong nek wis mendem ngono kuwi, lekne dhewe lho ora weruh. Arep lekne dhewe kok diciyak. Lekne dantem. Sali Dur piye dur? Mak mundur.
aja girang-girang gemuyu Paman Sengguni kae lekku diajar karo Hanuman. Kowe melu-melu. Ayo, ora minggat lawak remek tunggal dene. Woi! Apa ayo? Ayo. No, acana. Oh, panting. Umpul ke. Wajul. Dursasana digdaya temen. Ayo rene. Lekku mbok ajar ra trimo aku. Paman Sengguni mbok polo kene kowe tak ajar genti. Detakon delok bedol kowe cemara sampluki ndasmu. Iya, weh. Awas. Iya, weh. Pamar, weh. Oh, nih. Nyo. Ne. Nyo. Out. Ne. Wah. Aduh. Wah. Weh. Wah. Wah. Nekat. Wah, dolanan wit nyampluk aku. Untung lekku tiba ning tumpukan damen. Ora ning tumpukan damen remuk putung gegerku. Lek man. Tangi man, kowe durung isa ya. Delone.
Kok mboten iso tangi. Lehmu ngebleki keseron. Nah lehmu ngebleki alon-alon aku ya iso tangi. Lah kula kinten tumpukan damen. Damen cengelmu. Ana genah aku ngono. Wah, lah piye? Piye? Nak kula maju wau. Setya ki tak ajar. Wak gajul. Hanoman kuwi tak ajar tak gajul. Jebul bareng kalah gedhe bedol wae cemara. Njur. Dijenglit-jenglit kene. Kula ora gumun. Angger wite jenggil iki kula tampani, ngerti dhewe. Ya, perku darane Ngastina iki ya Dursasana. Nggih. Wah, angger jenglitke, aku ya ngono. Wah, sing kari dhewe. Dijenglitke ajeng kula tampani, bul ditampa dhewe. Bar kuwi kepruke ndas kula. Terus mumet. Kula gledak wantem kok kluwer. Wantem le dile. Mumbul nganti swamplok aku godho mulih. Niku mau kurang tepat kita ya. Sing ora tepat kula dhewe. Iya, emanen tanganmu iki tak disuntik meneh nek akeh. Ora apa-apa. Pripun mundur wae aja dayoni.